Ayo bapak. Lah ya masa ya karo anake kok ya ado-ado iki ya ngopo kok darani jodhaan. Iya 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 sakarmu wis ta. Wong tuwa ki anane meng manuk, anu manut, anu manuk. Apa? Wong tuwa ki anane meng manut. Kok mau muni manuk? Wong tuwa manut. Wong tuwa ki kleru ora apa-apa. Ora apa-apa ta. Ya karang ya duwe kok ya. Oh, aku ora bayi. Oh, wis ora bayi jare. Ayo nek bayi ngentek kedot nek kuwi kok ya. Nek apa lapang dada kuwi sabare luar biasa. Iki bathuke udu dadane, Je. Ya kan istilahnya kan lapang dada. Ya. Dajal dikilani. Pak, ngopo kok kelametan, Pak? Weruh iki. Nah, aku ki pripun simbah kok kelametan ki. Percaya anggere sing bentuke kaya ngene iki. Suarane mesti landung lah tangki tandone angin ki oke. Dene. Sing diarani tangki kuwi mau ki sing endi? Kok ora. Ya cara sepeda motor. Sing diarani tangki kuwi sing endi? Ya nek iki kan lampu. Iki lampu. Iki spion. Iki spion. Iki setange. Iki setange. Tangki. Tangki ini di tangki. Orang se apa jenenge sok ngarep, sok ngarep. Oh sok ngarep, ya iki. Iki sok mang... kok sok ngarep, sok. Oh sok toh. Iki tangki ini, yo sekitar kene iki lah pokoknya. Sekitar kene. Pirang liter. Kek wadah busi. Nanti, wadah, wadah busi ini. Orang gawa tak gue. Orang gawa aku wadah busi ki. Oh berarti yo rasa diwadahi lah. Eh. Pengi-pengi sing ngene ora ketok. Heeh. Sing nang omah ming bapak karo simbo. Terus? Simbo bengok karo alok-alok. Ngerti bapak ora nganggo topi. Sekar kadung oh ngas kadanyo mawe raras rotnaning driya ung rinanggul kirembet-kembet dosang retnaning pawono yoki tukang walang ati ong yoki tukang kutu kering ong oh, iya pak waduh aku anggar tundang pak ini rasanya mau duk-duk sar sego gudeg enang pasar. Lah yang jenengan kan nak ya bapakku to. Lah iya ning rak ya bapak sambung dadi kowe iki ming wong liya lah gak mbokmu mati. Lah biyen lek ngepek mbokku aku umur piro? Mbah sing penting kowe wis duwe alis kowe iki. Lho nek ket bayi rak ya ono alise to ya, Mbah. Aneh lho sing bayi ora alisen ki aneh. Ning kowe iki lahir percut ngene kowe wis simbreng kae dadi aku genah nek iki sesuk apa? Alis apa? Alise kandel aku lu tenan ku lho tenan aku mbaten tenan. Wis aku ki ya semboyanku gelem duwe bojone ning sing kudu kaya mbokmu monggo mbokmu ki kaya kowe kuwi. Lah terus piye? Wah, ning ngarep anak sambung ki gematine karo aku mbok cangik minta amplop, anu minta ampun tenan. Kok minta amplop? Nukoke sego campur buntal plastik tak kuangan gue enak tenan aneng segone aneng mine nek balungnya kipitik kok ndak segerah aku ngisor aneng bayeme aneng mine aneng kok nek duduk ini kok kaya ronde aku
pedes. Terus ana cuwilane bakso. Lah kok ngisor dhewe iki mak dulit kok eneng es krime tono sego aku. Terus ngisor dhewe iki sego untu loro. Pak, komplit. Kuwi nanggon sing plastik ireng to? Heeh. Ila kuwi iki arep tak pakake kirek kok. Kok mbok pangan to, Pak? Heeh. Lah iki iki ngene bapak iki seneng plastik putih, kudu seneng plastik ireng. Lah kene entuk ngendi? Lah iki kantor aturan wis tak lupuke. Terus engko iki arep tak mbok pakan kirek. Ngono lho. Malah enak kuwi timbane le mutuku sesuk golek nang ngono kuwi meneh aku. Lah iya to, Pak. Ya kan iki wis sisane uang kok ya. Mulane kok komplit banget. Kaya ora takon sik lho. Nek kok sego campur kok duduhe ronde. Nang cuwilane bakso nek balunge iki ayam nek kok ndrase gereh. Bayem mie ngisor dhewe iki es komplit. Batu barang enak. Komplit kaya. Kok ngisor dhewe rada abang terane kaya iki utah-utahan Coca-Cola. Ih, kita Pak. Lah kok ora ngomong-ngomong aku yo kok. Tak ya wis ngomong kae lho Pak, nang meja nanggon plastik. Aku ki rum ngomong nek plastik putih kok wis andang mangkat. Lah aku ora ngerti nek nggon putih kuwi. Lah aku tak amuk ya sing ireng langsung gegel banget ku sing ireng kae lho. Benonot kae. Gua tak buka plastike. Tak buka aku kebul kok ambune seger tenan. Wis telep-telep balunge pitik ngono. Ki kok ndas gereh nang rene. Wis sore bayem mi. Terus ana cuwilan ronde. Ana bakso. Lho kok eneng es barang aku. Ngisor dhewe cepak iso go untu. Kuwi iki to, Mbah. Nek cara ning restoran kaya iki makanan es kuwi mau kuwi nggo dessert. Pensuci mulut ngono kae. Nah, komplit. Kayak gur kurang buah kok mung karek kulite semangka. Kandhane iki Bapak yo entek. Lho entek malah sesuk golekno kaya ngono kae. Iya, masak kaya ngono ya kekerso to, Pak. Lah terus kireke dipakani apa? Nek wis mbok pangan kabeh. Lah sing nggon plastik putih pangan aku ke bakal kene. Kowe ki yo ora ngomong. Kowe yo kesusu ta ya wong yo urung diomongi kok wis mangkat lho. Aku ki yo ora kemelek-melek ning rak yo kuwi sing kemelek-melek. Kemelek-melek iki piye? Susuke ora melek padha wae. Yo ning sik umume iki kesusu ora kemelek. Wah, nah aku kemelek-melek, nah aku biyen zamane melek kok. Ayo zaman dhisik. Ki acarane napa mbok cing mbok cange? Hari jadi kelurahan Bendungan sing ke 108. Wah, nderek mangayu bagyo mugi-mugi wonten ing desa Bendungan. Bendungan. Tansah kalih sing sambi kolong, pinaringan subur makmur, wargane yo rukun, sing nyambut gawe lancar, sing petani yo subur, sing dadi karyawan yo laleran, sing bakul yo laris. Pokoke sing bojangan nek sing wancine ndang duwe bojo, nek sing ora ndang duwe bojo. Uya. Mulai bapak iki ndang ndek bojo, nek bapak ndek bojo kan konjuk aku sing duwe bojo ngono lho, Pak. Angger ngrasani rondo kono kae gek mati. Lah ngopo? Ora. Agi tak rasani wis kejang-kejang mati. Sing kono ning prawan tuwa kae tak rasani. Malah yo semaput. Wis rasah rabi-rabian. Aku trimo ra ndek bojo, wis tenang. Lah ngopo? Lah aku. Lah kowe yo rasah ndek bojo kae. Lah ya kan aku pengen duwe bojo nek bapak kan wis tahu aku kan urung. Mulane sak nek urung tahu malah ora sah aku. Lah terus piye moso ya nang duwe bojo? Aku kuwi wis tahu duwe bojo ki ngrekoso. Coba to lah wong liya ta bojo ki. Lah kok njaluk duit. Loro kok nambake. Ora duwe beras sambat aku, ora duwe sabun ngomong. Lah apaku aku ya ngono. Bojone. Nek jenenge wong lanang ki ya ngayani wong wedok ngono kuwi kok. Sing jeneng garwa iki sigarane nyawa. Wah, nah aku ya ora tak sigar. Kan nek bapak ndek bojo, terus aku ndek bojo kan yuk ndek bojo kabeh ngono lho, Pak. Ora bapak iki aku yang gumun lho, pendek aku turuin ngapa ta glibat-glibet. Lah engko nek cokot nyamuk. Kowe iki arep anak kualon ku tak gematane tenan. Angger kemulmu rada medhun ngono tak unggahke. Angger kemunggahan tak duke. Tapi angger kemedunan ngono ki kene iki ora ketutupan. Angger tak unggahke ngono kene medhun ora ketutupan. Lah gregeten ya kemulmu tak lempet. Ya aku malah mulane kene aku adem. Ya kowe ngono lho. Nek jenenge bapak ki rak ya senajan te bapak
sambung kowe karo anak iya kudu gemati. Nek nek gematine ngono kuwi ngek-ngek bapak ingin. Walah. Aku ki bapakmu arep bapak sambung kae. Wah, lah kok kepengen nek kowe. Piye to, Mak? Tak kira iki ya gemati tenan lho. Anu Mbok Yusuf, Mbok sabar. Mati ya. Bacange ngajare kleru Mbok Yusuf aku. Anu bacange nggih, Pripo. Niki main guyon ya ora mungkin lesen kabeh iki rak ya nyat padha karo cecak. Main guyon umpama tenanan piye? Aja ngono kuwi. Nek tenan piye? Aku ki bapakmu. Lah ya umpamane nek tenan piye? Kan jare nek kowe meksa ya ayolah. Kowe iki nari ora meksa kok. Oh. Ngadur wae. Mungkin iki wis angel tenanan malah digoleki dalan ya. Ya salahnya kok ya kon urung nek aku adus. Gayane sabune ijik pontek nak. Padahal sabune ya ijik oke. Okay. Lah rak ya meng tanganku to nyon sabun aku ya marep rono ngono. Nyon sabun tintin lah kok ora tok tampan-tampani malah ketanggor apa to kae. Apa? Jok-jok kira ya. Lah engko nek kecer ya kecemplung nang WC ra dadak gogoh iyu ngono. Ah. Anu aku ya marep rono gandeng ra ngerti kowe ya nyohin ngono nyoh. Iki sapa, Mbak? Iki sapa? Pacarmu, pacarmu. Iya, karena sing jeneng pacar ki arep kok ya cok ketrucut. Aku nyot tin, tin karo him meh padha lho. Tek ya PT karo S. Kene nyantin, nyantin ngono. Aku yo marep rono ngono kok. Iku kok wis rumah saku wis ditampani kok urung nyot aku ngono. Agrono kok nyot aku ngono iki kok. Keneng apa to kok rodok. Nyot aku ngono. Kae nggol anduk ya. Mulane kok klawar-klawar nyot anduk. Apa ta? Anduk to kae. Anduk. Kok beda ya karo anduk kok. Ah ya anduk warna negeri. Bedane apa? Anduk kon aku ki main tipis kayak kok kok kandel banget anduk. Ya kan macem-macem anduk e. Kuwi nek udu bapakku ngono e ket wingi ya wis tak antel dhewe ya. Aku mbok tok kapake gelem wis aku tenan. Wis ora usah ngrembug kuwi sing wis ya wis pokoke sing penting padha rukun. Kayak kowe ya tak dongake ndang duwe BU jeri O. Apa? Bojo. Sebab ngene ya nduk ya. Ana paribasan biru kaya mangsi gedang ijo ra ono isine. Ayu kaya widodari nek ora ndek bojo. Emane man pirantine. Muga ki ana. Bisa. Ya. Mene bapak ki ya mulane gek ndang ben eman-eman kuwi ya en. Oh nek kaya aku ki jane ya ana paribasane. Apa? Ana wedhus mangan godhong nangka. Mlaku ngetan tak cegate. Mbok bagus kok ora den Gatotkaca nek ora ndek bojo. Emane mana late? Alat. Alat apa to, Pak? Lho, tendro. Kang lanang kan duwe pacul. Duwe apa-apa. Yo bojone arep dipacul ngono iki. Ngawer, anu ngawur. Ya wong tani kok ya. Ayo ana mamun ndutan apa? Oh, wonten. Ngene iki. Salam-salam kagem sedherek Mas Daga Lovers. Sekalian sedaya pandemen ringgit purwa iya ingkang mirsani live streaming ugi tim streaming ki Yusuf ugi kru Mas Goplan Kopir dan sedaya Mas Gandung dan kawan-kawan ugi Blend Audio iya ki nggih kathah pamundutan sing pun mlebet diwaos Mbah nyuwun tulung ben kewaca kabeh terus mengko dipinangkani mbaka siji oh iya maca ki nek orang ganjel iki diluangi iki nekane Kanjele apa to, Pak? Nyong kowe anakku gek maca iki. Lah iki kanjele nanti. Kanjele ono kowe anu kuwi lah gampang. Nggih, sekang dalu Mas Dan nyuwun tembang Gerajakan Banyuwangi. Oh, ingkang nyekar Mbak Tatin. Saking kula. Lutuh gedang. Lutuh gedang. Oh, ada. Oh, Kruto Gedang Jong. Matur nuwun. Nggih, niki juragane gedang. Oh, nggih. Om Dalang Yusuf badhe nyuwun langgam wuyung kalian dadi ati sinembang Mbak Mega, saweran kagem Mbak Mega. Oh, ya, mengko tak lunasane sisan. Oh, ya. Nggih. Iki ngenten saking
sapa iki Prawita Utama nyuwun tembang Memanik ingkang ngripta Ki Sun Gondrong. Mugi-mugi sukses dugi tancep kayon. Amin. Matur sembah nuwun. Transfer 250.000 saking Pak Rahmat Mendungan nyuwun wuyung kalian perahu layar ingkang nyekar Mbak Mega 50.000 transfer. Oh iya. Saking Mas Yati Tunggak Jati dan Mbak Rini dari Menteng Jakarta Pusat nyuwun gubuk asmoro kinten kagem Bu Karsinah Om Kastio sekeluarga Trah Mbah Karnoto Sakinun ya. Matur sembah nuwun ingkang nyekar Mbak Tatin sawer transfer 200.000 salam kagem Mansor Laras Doyo kru mugi-mugi lancar dumugi tancep kayon. Amin. Nggih niki ajeng pundi riyen sing dipinangkani? Jenengan sing kuwasa jenengan sing pundi monggo. Heeh. Iki wong sing klasik-klasik niku didhisikke sing nyantai-nyantai niku didhisikke bar sing apa tempone ngedap-ngedap niku dikerekne. Nggih. Heeh. Ana langgam wuyung utawa dadi ati men sik minangkani Mbak Mega. Nggih. Monggo. Kersane jumeneng ben dispati kanca-kanca. Ayo ta. Cepet, Cak. Monggo. Saderengipun ngaturaken wilujeng dalu, ngaturaken kula nuwun kagem dusun Bendungan. Nggih, desa kelurahan desa Bendungan. Nggih. Ya minangkani pamundutan. Pamundutan arep sing endi dhisik? Nggih, napa, Mbak? Ya kowe aroh-aroh karo. Heeh. Lah ngopo wong bendinane ya petuk kene iki ya bar petuk kok. Lah ya wong bendina petuk kok ora omong-omongan tak darani satru ya. Ya ora, tekne iki aku ki Mbak Mega iki lagi ngendikan nak ya tak gatekke ngono Mas. Njur malah diguyu ki. Ngono ki piye Mbak? Ora apa-apa, berarti lucu. Ora jane iki bathuke kok ya ngono banget ki lho. Oh, ni. Aja ngece sampean. Lah ngopo? Lah ngene-ngene iki keunggulane sanggo bal-balan. Malah ya Allah, lapangan golf. Berarti Mas Dusum nek bal-balan ten mriki? Mboten. Ora ngono. Paribasane no lho nek jembar iki kaya lapang. Min paribasane. Ya darat barang. Upamane lapang gak mau bathuk kok go bal-balan. Lah sing muni dalange kok. Lah iya etungane. Wong bathuke jembar iki pinter jare. Oh, jarene heeh. Nek menek mripate jembar iki awas. Nek irunge jembar mekrok. Oh, berarti dermis. Boros ambekan. Nek lambene. Oh, berarti mangane sithik. Lah kok sithik? Lah wis gegedhen lambe arep mangan akeh ra iso. Nek nyatane sing nyaronke akeh mangane. Lah nek awake gedhe, napa? Wis sabar. Mbo. Oh, sabar Mbak Tati. Sabar, soalnya ora iso mlaku banter to dadi mengalon. Ngece ya, Pak. Tak kira sabar iki sabar atine apa kepiye. Lah iki gedhe ya mergo mbok gedhekke kok. Wah. Lah ya lek ngomongane perang-perang tahun. Ayo. Masa tak naik ke pressure. Ayo. Monggo Mbak Mega. Ajeng iki ingkang pundi? Sawerane nggo kowe langsung saka Mas Rahmat Bendungan gini. Anje. Tampan nono nang tak tampani ora oleh. Ora apa-apa nek lumantar jeneng. Matur sembah nu. Heeh. Iya. Ana engko skill. Mboten pengen nambah. Kepengen janene ya ora mungkin to nek. Mboten saniki lak 5000-an. Ayo. Rasa Pak duitmu cek akeh lho. Yo. Aja sekepengen. Apa dhisik sing dipinangane? Niki wuyung rupane. Oh iya wuyung. Sing banter nduk wuyung. Nah, nek sing saka kaduan ndak darani nyidam sari. Eh, kaya bedone ado banget. Kok nyidam sari. Wuyung kok nyidam sari. Nggih, ngagem bawan apa? Ngagem, ngagem bawan. Nggih, ngagem no. Iya. Ben komplit kaya. Rina sa. Saya ka tenan
Bumega nyuwara ki wedang pait iso dadi legi. Kok iso? Saking apike. Saking? Nek kowe nyuwara ngono motor mlaku langsung mandeg. Ngopo? Tek bensine to. Yalah. Langgam uyung menika ingkang ngripta Pak Ismanto. Nggih. Iya alus ngene iki wis ora usah, kowe ora usah nduk Mega Cahayu. Kowe ora usah ngowah-owah wajah, ora usah ngowah-owah awak. Aja kaya liya-liyane engko dadak kowe operasi plastik dak malah jelek. Dak aku. Mah aku nek operasi plastik dak. Ora usah dak kaya wong Korea. Lah iya malah aku dadak repot. Repote kepiye? Repote pripun, Mbah? Pak, nek wong kene mbok bilih dereng ngerti lho nek operasi plastik piye? Aja nek gugu aku. Piye to, jane kepiye? Nek operasi plastik? Operasi plastik ki wong aluse kok ni wong wedok ki langsung iso dibrengos kok ngeyel ta kowe iki. Iso dibrengos sebabe? Operasi plastik ki ketok kene kita krek kulite dikeluntung munggah. Terus? Nah, kan mulut cumbu jempol ki munggah srek. Terus? Dan dibringos. Kok sik rampungno sik kaya. Masa wong wedok dibringos. Saras kile guyu nganti dadi lho. Lah sale wis tau wurung operasi plastik iki yen nan. Ya, njek piye? Lan ketekan plastik kek nganggo ember. Selamat. Iya. Tak meneng kowe gak yo. Apa kae? Kon lingguh mesti. Oh, sing arep kon lenggah. Nganu lingguh. Kula kinten ta sing ngrembak operasi plastik wae. Alah, panggah sing mbok baleni. Sing kae supaya kabeh iso mirsani. Iki maksude sing arep kon ngadeg. Kowale. Ngarep ki kon lenggah. Ngarep kene iki lho, kene iki ngadeg. Ono lenggah. Lah nek kono lenggah kowe lenggah ya ora ketok ngono lho. Yen wus rino enggal ratri kang lendritan ngono wae kan. Piye ta kuwi iki? Pripun to, Mbah, kok? Iki jenenge adik gigi. Apa kuwi? Adu geger. Mbok adu karo aku ki mentep, Mas. Lah. Mbok aku nek men geger mau. Lah. Lah maksudnya yo are apa? Ya adu jangkrik paling ora.
tresnani lahir ngelengkele aku ngerti gue yang mesti bayang ke brengos tuh gaya serong rampung saya ngegong ke kleru gremengi pencone kok orang ketemu-ketemu masa sakmono gede nih banyak mes rampung agak ketemu gurr ngono lo cekelana sing melentru kuile menora lali apa aneh kok ya wiki jane bayangin mbak Tatin ini kok di brengos mora ya ngono nih ayo Oh,
jos. Monggo iringane ya kompak. Lah nggih. Sukonedo. Sukonedo timbangane ra suka. Nah, mulane niku. Pandoke. Niki ngenten pamundutan mlebet ndi mau ningo. Napa niku? Nonton sing ngersakno jula-juli. Waduh. Lah niki Mbah Waluyo saking Jack Haryanto MC Turi Sleman. Transfer 500 kagem Mazda 300 kagem Mbah Waluyo 100, Mbak Tatin 100. Iki sing Mbak Tatin kula caske sak niki. Lah sing ngene sih, Mbah? Lah kajeng ngene, niku men gampang Mbak. Oh ya siap. Ya maaf ya Pak ya, aku wis dinei ya Pak ya. Ya ngene jenengan lak engko ra jenengan sing nembang dadi ya. Kok jenengan karo Mbah Waluyo le. Ngapa kok kedip-kedip? Dan duwe mata lho. Lah ya wong mau ora ngene-ngene kok dadi sak ngene-ngene mergo iki. Lah aku ki nek weruh dhuwit ki kedepku saya kerep. Apa nglilipi ngono. Ya. Nah apa-apa yo. Apa iki mau ceritane kon piye? Apa iki jenenge Caping Gunung ya dikompliti lah Caping Gunung sisa. Oh, Juli. Jula-juli terus yo nganggo Caping Gunungnya barang. Mbah ya. Di bawah nih. Mbok rene ta, Pak? Kowe iki anakku ya ora usah terlalu kepiye-kepiye. Ayo Bapak. Lah ya mosok ya karo anake kok ya dodo iki ya ngopo kok darani jotakan. Iya sakarmo wis ta. Wong tuwa ki anane meng manuk, anu manut, anu manuk. Apa? Wong tuwa ki anane meng manut. Kok mau muni manuk? Wong tuwa manut. Wong tuwa ki kleru ora apa-apa. Ora apa-apa ta. Ya karang ya duwe kok ya. Duwe kekleruan ngono lho. Duwe kekleruan, oh bener Mas Dalang. Mending Caping Gunung. Caping Gutruk. Nggih. Ya? Caping Gutruk. Hah? Caping Gutruk. Aku agak gek pilek dadi mrene Caping Gutruk. Kan nek pilek iki nek jaman cilik mbiyen disedot yo, Mbah. Ya sedoten. Mbiyen kan aku nek cilik tok sedot Mbah, pas pilek e lho. Pilek. Walah kowe iki. Lah. Kowe iki ra nyedot. Lah ngapa? Ora ngapa-ngapa. Ayo disedot yo ora apa-apa. Iya, di bawah nih Mbak Tatin, komplit. Oke, siap. Saben bengi nyawa. Yoga iki suceng dadi pas apa tibane ya suceng. Suceng iki apa? Pokoke jujur ora gelem ngapus iki suceng. Oh, suci ta? Jujur lek suci iki ora didosa nek suceng iki ora ngapusi. Oh, bahasa kan menjaga kesucian ngono lho. Kula pait mawon manuk. Kok ngarani? Kaya meso dijawil. Lah kaya ora dong. Yen. Apa iki? Oh, tak kira nyeloknya aku. Iye. Njeluke kancane kok. Lah iki ngundang kancane. Kok kaya muni tok ngono lho, aku nek ya apa ngono ta. Lah kancane Pak Gatot lho maneh iki. Oh iya. Kan aku jenengku ya Tatin Titot, dadi iki biasa diundang tok ngene ya aku oleh. Kae iki sing ladeni Pak Gatot, kuwi anggur diundang ra krungu meng tok. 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 Aja katrot kene wong. Pak Ipung kuwi ngono kuwi. Baleni Mas kok yen memasan. Baleni men ra jupuk wong. Dicek. Yen memajang. Among karo. Sepuh kita tadi jenggleng ngerasa dhuwur-dhuwur. Biasanya cok dhuwur tok, Mak. Nek gogrok. Ya alon-alon wae wis tuwa ki rasa dhuwur-dhuwur. Lah ngopo? Dek kowe penak rasa dhuwur-dhuwur. Ku ngene iki alon-alon wis. Oh, wingi pas eneng ngendi kari dhewe awake dhewe. Ali kok lak jenengan jenggleng dhuwur, aku krungu
tarik apa kan. Bingung aku. Apa Pak? Eh? Apa? Ngomong kok lato-lato. Apa? Duwe lato-lato to Pak? Aku kok ora ngerti lato-latomu. Weh. Piye kok kosok wong tua kok dolanan lato-lato ta? Aku ki ora dolanan, putuku lho sing nyilakani aku. Hmm. Lah? Lah aku turu miring penak-penak anu. Wah, lato-lato ku lho aku. Wah. Apa? Lato-latone putuku ki ketindian lengku turu. Terus le narik sak kemenyah putuku ra ya lara. Kami di temok kok lara iki? Tembak. Jera gelem nerus ke ceritane. Aku tak ndelok lato-latomu to, Pak. Gane putumu digawa putune kelo sing nggo dolanan. Wis. Bapak ora duwe. Duwe ora. Aku ki kur takon duwe ora to, Pak? Duwe. Delak, Pak. Wah. Sesuk. Alah sedidik, Pak. Ya nyah. Endi? Nyolok kuping. Pahit nih, Pak. Ora diteri tenan to. Heeh, pahit. Masa ning ngicipi ngono to, Pak? Lah nek kabeh jenenge ngentekke ora ngicipi walemu aneh. Ya, maksud e ki mbok disrupo cithik anggo tangan cemplung kira ya. Wah, lah nek panas ya saya nyontor aku walemu aneh. Eh alah duwe bapak kok kaya ngono, Jan. Untung kowe iki di bapak kaya aku. Lah ngapa? Ana liyane aku wis beres kok. Beres apane lho? Tegese kowe wis rapi. Lah aku yo sabar sik golek tukang, golek ngono barang ngrabekke anak kowe tenan sesuk nek besanan iki ora sah mikul cikal. Diparut sisan dadi malah enteng. Ya tradisine iki mikul kok diparut. Buntelan ngono kae yo, Mbak. Kaya bakul sayur ngono kae. Wah, bandung kacang sisan ora. Aku kok gemes ya suwe-suwe. Aku wis kok gemes kok entuk nggo. Eh, iki larang lho kowe ngawur. Apa iya? Lah iki metek iki semene iki 2000 bu ngawur. Ya bak pejamu. Apa Pak? Metek. Aku rong delok lho. Wis tak tangan sak plastik. Yalah ngono kok ya bapak iki ngicipi wedang dicelupke mangan sak plastike. Mau pakanan kira ya. Wah, jual aku kenyang uang desa. Aku kuwi tau neng kutha iki suguh bubur. Karo rempel ati digoreng. Nganggo sendok ana, wah utang bubure neng tengah ngono, ukurane tak kesane tempolane tak sendokno tek ngono meng gulung. Tek ngono gulung. Bubure entek iki rempel atine meng glupur buburnya lho. Lah ya ora. Lah sing ndo omah iki terus mlebu. Gandeng mlebu. Mlebu tak cekel cek langsung gawe letres sing ndo omah metu. Nggih ngoten mawon, Pak. Kok nggih ngoten mawon. Isin-isin ke. Anu e ana dicendhok ki nglawan rempel ati ki. Ayo sing ndek omah ki anggere nyendhok ki del. Kok kena to. Ngger kena prek. Prek gulung gulung gulung. Semuanya ki glubruk bubur kan. Kaya ndok kae ya. Suguh teh celup ya tak udari dadi ra kena diombe. Oh ya teh celup kira ya main diangkat di celup kayak gini toh kok dudari. Eh saya tuh main marem ngono jebulannya ya, wah lah enak iki terangan nih. Tak ulu butuan main kaya pil. Kaya apa kayak manuk kayak lo, sengulu tuan. Terus kira? Wah enak kebacot tarub. Ayo. Iki lah lagu neo. Wah barengan dos metu. Di. Ya wis asa mikir wedhus wedhus. Dur pres. Asa mikir kerdos. Ki mau ana perlombaan Nadia ya wedhus loro. Oh iya. Kambing. Monggo Mbah Waloyo nek ajeng request lawuh saged. Gilera njaluk rempul ati ra. Mboten nek enten kula mang rajangke Laos, Mas. Laos. Oke, Pak. Bukah ya. Ususe men ora panunen. Apa Laos ki to mbok panu? Oh, lah urung ngerti kowe ki terangane nek. Lah piye to? Nek upamane sing panunen nggo ndi? Omong aku tak gosoke Laos. Gon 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 geger, gon sikil, gon sirah, gon lengan, gon pipi, gon dan lain-lainnya. Gosok Laos. Padan lain-lainnya ana. Kambing.
Umat tidak medeni Pacitna. Endi? Kuwi. Nah. Nek kae sing konslet dadane wis ra apa-apa. Lah. Lah sing kene iki engko nek konslet. Konslet sak isine. Ben apik kok ya, Pak, ben klip-klip ngono lho. Dadane ya saiki iki kreasi, nek biyen ming godhong nangka disandrati kae, nek saiki wis nganggo klip-klip LED. Lah nek bahaya kae. Kok jajal to Pak, kok Bapak nganggo ngono iki? Aku wis tau jajal gegeden. Disawer. Ya. Sing gedhe dhuwur nglonggo nang isor. Yo surip trimo turu nang kasur. Dadi tanggung situ. Juange meniki keri kan. Kene sare mengo gameli kan. Dadi wong urip dulur aja seneng takabur luwe becik yuk sing andhap asor. Ngono kuwi dulur mesti uga sedulure. Ya, makasih. Nek pengkungan sing ati-ati warga bendungan sugih rejeki. Nek critane sing anak ngapen wis tak anggap anake dhewe. Lebon maling bapakne ngrundhut karo sarunge dicincing bareng jangkah lawang dikrayah kucing. Bocah ala ana maling bapakne mlayu nganggo aji sipat kuping karep pendele arep golek aling-aling bareng lungguh slenet diantuk kalau jengke. Aku heran tenanan karo bakul sing ana ngarepan bocah ayu
sopan. Aku janji duwe rasa kepran. Tak takoni kuwi dinane awan ndruk kowe rondo apa isih prawan dhe'e wangsulan karo tenanan. Kula dereng duwe bojo Titi Rondo nanging prawan. Gandeng prawan atiku rada kedanan. Nek raneng warung sedina atiku grunjalan. Orang duwe-duwet tak rewangi golek utangan. Bar bocah ra bingung wong aku mangap kaya garangan. Ya jenenge wong kedanan wong ya ngukur nek sing ayu kok aku ya ora dadi dhewe dirabi wong lek ora gak entek ya kur mangap dadi garangan ngono. Nek critane ngono den apon aku tuku dawet nang pinggir endong. Ora mbe susuk tak bayar puluhan ewon tak bayar nganggo tricik duit kecemplung pengaron. Bakule mureng ora karuan jare aku ngono golek gratisan. Duit neng pengaron tak gotok nganggo tangan. Dawete ajur ora karuan wonge mureng digepok pikulan. Aku mlayu paraku ngetan dicegat ana prapat tan aku dirakul tak kira bakul dawet sebelonge dan ora katokan. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Wes kaya hadro iki opo iki piye mbok. Oh nggih, iki mesti mesti kok ndak dipangan cindek-cindek. Ya lah, Pak. Ya ora apa-apa ngono kuwi nek sing jenenge iki ngono ya nduk ya. Esuk-esuk sing ngene lagi metu. Cah sekolah wis wiwit nata buku. Sowan bapak karo mesti sowan ibu tangane ngatung nyuwun donga pangestu. Awan-awan sengengene ana tengah. Cah sekolah atine riwet bunga. Gendang mulai ben cepet tekan ngomah. Ora gawe bingung bapak ibu uga simbah. Sore-sore sengengene arep ndelik. Ayo dulur kabeh do tumindak becik. Karo kanca ora perlu padha serik yen iso ngono conto urip sing apik. Lu seneng lu bahagia. Bengi-bengi sengengene ora ketok. Sing nang omah men bapak karo simbe. Terus? Simbe bengok karo alok-alok. Ngerti bapak ora nganggo topi. Ora nganggo o-o-ok mau. Ora nganggo topi. Bengi-bengi sengengene ora ketok. Sing nang omah. Sing nang omah men bapak karo simbe. Simbe bengok karo alok-alok ngerti bapak ra nganggo topi unyeng-unyeng ketok ngene lho maksudku. Oh, wis ana komplite to. Oh, jek ana terus e to, Pak. Nah, nah ya kok piye nek tak terus. Nat. Natian. Enggak. Natian. Wadan. Sarata.
Pinangkani, iya. Mamun dutan saking sederek pundi wau. Ana waya saking sederek turi Sleman, waya. Iki ya uga ana WA sing mlebu, waya. Nawala, nawala sing mlebu lumantar WA, waya. Tak wacane, ya. Selamat dari jadi kelurahan Bendungan yang ke-108. Semoga Pak Lurah Santoso dan perangkatnya semakin sukses dan maju. Amin. Salam juga untuk Pak Agus Santoso di Pekanbaru Riau dan Mbah Noto Tami di Selang Bendungan. Sugeng ngamriksani. Nyuwun podang kuning saking Ibu Sri Sutarjo Jati Makmur Pondok Gede. Matur sembah nuwun. Oh ya. Oh. Iki dipinangkani sisan mundak ana utang sing liyane iki tembang-tembang klasik Mbak Tatin, dadi yo. Sing kang pun dirmiyen. Heeh, yo podang kuning iki di disikno. Oh iya. Ajeng apa kalih sinden iki? Yo jenengan ngantri sinden, sinten ngoten. Ya sing kira-kira apa? Tok karepe sing ndi? Heeh. Ki ana Mbak Okta supayane. Mbak Okta? Heeh, ngancani Mbak Tatin. Oh iya. Sing padha aku iki. Heeh, padha iki. Dadi engko kayak banding-bandingan ngono. Aiyah, ah, sepati mas. Banding-bandingnya. Ya nduk putuku wes sae piye sik cilik sae wis kena nggo klethik-klethik. Eh aku ki empuk kok nggo klethik-klethik ki piye? Ya pokoke iki kena dikongkon ngono nduk. Dikongkon ngopo? Ya wis kon ngopo-ngopo. Contone. Gegere jan ngombone kaya glob. Kaya apa? Kaya blabak maoni. Kok yo
yuk sio-sio nek karo aku. Yo rek, bapakmu iki kena nggo bufet barang kok kowe maneh. Gawe minangkane pamundutan. Heeh. Apa? Mbok. Padangune. Iya, padangune. Ngaja jaman karo wis padha urung iki wis padha dereng niki Mas Mas Dalang. Mpun plek. Mpun plek. Yo ayu aku no. Oh nek bab ayu tak akoni aku kalah, Mbak. Terus nek bab liyane? Yo kalah sak kabeh wis. Tenan iki. Napa kok njuk mutung kowe? Ora mutung, Mbak. Aku trimo kahanan. Oh iya. Nek karo Mbak Yu niki kudu ngalah. Kudu ngalah. Heeh. Iya. Ayo bathukku barang tak kakek kowe. Bathuk dinehke aku. Apa meneh? Hah? Berarti aku entuk lungsuran, entuk lungsuran ngono apa? Iya, kok ya saiki kowe kok padha aku to iki ngapa lho? Ora sadhe kelengkelan padha dene rada anti balung mbok yo jenengan. Apa ta balung? Yo Mbak Okta njih minangkani pamundutan iki podang kuning. Podang kuning. Nggih, podang kuning. Podang kutik dibalani komplit. Ya iya. Podang napa? Podang kutik. Podang kutik ki apa? Aku ki irungku lagi kesumpelan. Kesumpelan apa niku Mas Dalang irunge? Kesumpelan blandar tadi. Aduh, irunge kok kesumpelan blandar iki, Cuk. Nek arep kesumpelan umbel ngono dong, nek arep tak kon nyedot kowe. Aduh. Ayo ora gelem kok ya. Nek biyen ki nek bayi cilik ngono ki. Bayi cilik. Heeh, disedotke. Heeh. Jenengan sing nyedot mbokne apa bapakne ngono kuwi lho. Lah aku ora bayi. Oh, wis ora bayi jare. Lah yo nek bayi yo entek kedot nek kuwi kok ya. Ayo. Mangga ati palane Mbak Okta podang kuning. Mbok ya. Nggih, titingane Pak Moko. Nggih. Kok malah rupane kaya Pak Moko ya? Sopo? Aku persis sih. Oh, arep diangkat anak ro Bu Yoga Pak Moko aku. Oh, persis lho, Mas. Kok ya gek-gek anakmu, Mas. Karo sing ngendi? Ambuh ora. Pira? Ora ketemu bakale ora ketemu. Pak Owen. Iki. Kalau dingenake apa ora wedi kowe, Mbak? Kalau Bapak arep omong. Oh, pripun? Pripun sih, Mbak? Iki lanang kowe wadon. Heeh. Kok kaya ya beda. Bedane, lah ya lanang karo wadon niku to bedane? Ya KTP-ne tulisane wis beda. Nek bedake ora usah dicethake kabeh kowe dodok. Nggih. Heeh. Ki mengko ya bakal ana kedadean ngedape-dape. Iya. Kapan? Engko delokan wae jam 12, Mbok ya. Wah. Apa iki? Mbuh apa? Mbuh apa? Apa ta iki kok marai kepo? Kayak sampean iki bawa wae kok. Oh ya wis, mengko wis dipikir mengko. Lah iki meh jam 12 sih, ya. Heeh, ya sinek sen. Oh nggih. Pengumuman menika ada kunci motor, siapa yang merasa kehilangan harap mencari di sini ya. Honda, Honda Vixen mesti. Ndi tak umumne kene. Mbuh iki. Bapak Ibu sik rumah sket salah kunci merek Honda sudah motor monggo hubungan mriki. Saya kasih waktu setengah jam kalau ndak diambil ini sepeda motor mau dipakai door press. Apa ngono? Dek sapa ngam? Gugur nantinya. Lah apa ngerti apa motornya sing endi? Lah mbuh. Lah ya ora ngerti kok dadekke door press. Mosok mengesak kunci tos. Ora ndelok. Wi, Pak Dalang. Wah iki ana kuncine omah barang. Untuk motor sak omahe apa ya? Lho iya. Ayo. Untuk door press omah. Enggak. Nadian wujud temong paksi nek bab nuwun sewu bab apa? Apa? Ya keseluruhan ngono. Keseluruhan. Jan Mbak Okta kalah karo Mbak Tatin. Ning nek bab galak nek pas nembang tegese ya Mbak Tatin sing kalah. Ya ora. Aku ya tetep iso. Heeh, Mbak Tatin iki galak kok ngian. Lah ning galak jajal galake Mbak Tatin mboten. Lah pun kulin. Wis kulin. Ya wis kulin tak galaki apa piye? Aduh mawedi aku ning ngene iki kepiye nek ngene iki ya. Piye nek ngene iki? Aduh aku wedi tenan iki Mbak nek digalaki. Kene nembang. Oh injin-injin ndoro injin-injin. Wis dikot. Wingi ya ono neh sing luwih galak kalah Mbak Tatin. Sinten niku? Ha wingi sing diarani sinden gentro kae ora mangkat. Saiki kok ora melu. Ora melu. Ganti ya gentenan kok ya di oh ngono.
Karena milih siden iki mbok aja sing ngene-ngene jembar-jembar. Iki kene jembar-jembar kabeh iki artine iki penyabar kok ya. Oh, bener. Oh, bener ngono wae. Pokoke nek apa lapang dada iki sabare luar biasa. Iki bathuke udu dadane, Je. Ya kan istilahnya iki lapang dada. Ya. Dajal dikilani. Bathuke. Jenar Pak ngopo kok kelametan Pak weruh iki aku ki pripun simbah aduh kok kelametan ki percaya anggar sing bentuke kaya ngene ki suarane mesti landung lah tangki tandone angin ki oke dene sing diarani tangki kuwi mau ki sing ndi kok ora ya. Cara sepeda motor. Nah. Sing diarani tangki ku sing ndi? Ya nek iki kan lampu. Nah. Iki lampu. Heeh. Iki spion. Iki spion. Iki setange. Iki setange. Tangki. Tangkine ndi tangki? Ora se apa jenenge sok ngarep. Sok ngarep. Oh, sok ngarep ya iki iki sok mang... kok sok ngarep. Sok. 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 Oh, sok to. Iki tangkine ya sekitar kene iki lah pokoknya. Sekitar kene. Pirang liter. Gek wadah busi. Endi? Wadah busi. Wadah busi iki endi? Ora nggawa ta kowe? Ora nggawa aku wadah busi iki. Oh, berarti ya ora usah diwadahi. Eh. Motor metik, Mbak. Oh, met. Metik. Arep kaya ngene bapak wae jek ana busine. Motor listrik. Oh iya. Nek jaman biyen jeneng ana busine, Mbak. Hmm, iya. Motor iki ora ana. Ana gunamu aning ora ta? Ora ana iki, Mbak, ngono. Ora ana. Ora ana. Aku motor listrik kok. Nah. Nek Mbah Lalo ya iki motor rong tak dari busine sing gede kae. Weh, anggere anu cok ngupil wis ora ana banget. Dislah ki angel repot. Kangelan ngresi. Ibu bunga ing atiku nyanding bisa dadi podangku ning. Mangga podangku tek trok trok. Nganggo cangkem wae kan. Iso awan ning omah wis ora rasa. Yo ra. Anggole isik tak sahaya. Ya, yeah. Sawan
diaturke podhang kuning nggih teges wis lunas pamundutane pakmu waya iki sono siji meneh apa iki mau grajakan Banyuwangi iya grajakan Banyuwangi waya iya men dipinangkani karo Mbak Tatin karang sing ngersake ya supayane Mbak Tatin sing nembang ora ngono iya enggak. Oh, kunci kagungane. Wis sudah dijupuk ora sido nggo. Pun ketemu. Heeh. Dipijole kabel. Iya. Mbak Okta Nadian to kaya aku le joget malah sigrak ya, Pak. Walah. Aku mah ra iso ae kono. Ayo latihan men kaya Mbak Okta kuwi luwes, lemes. Ra iso arep ndodok wae ra iso aku. Ngono kuwi ngedokne kalori kok. Lah iya, tapi aku nek kon joget ra iso tapi nek kon push up iso. Wah. Gua jajal. Hah? Masa nak kene yo. Ayo. Wo lah biyen mbone Tatin tak rabeni iki rak penyanyi dangdut. Heeh. Lek goyang ning Karangmojo iki bokonge tekan piyungan lho. Masa yo. Ngono to, Pak. Teleportasi ngono. Mulih iki dadak goleki bokong ning piyungan. Ayo. Ana gerajakan Banyuwangi, Mbak Tatin. Jin niku dipun kancani, Mas. Nah, buka yeah. Saran apa demung? Dikancani kok mah buka. Mbak sapa? Ngejak sapa? Mbak Niken apa? Mbak Saras. Mbak. Iya. Mbak Yoga. Mbak Yoga, Mbak. Oh, Mbak Yoga wae, Mbak Yoga wae. Mbak Yoga yuk. Iya, Mbak. Iya. Anu ki cara gamelane dusung trek wae. Ayo. Ora sida treke atret. Terus treke atret.
Yo nek grajakan Banyuwangi anu sapa si Tatin grajakane kek kowe Banyuwangine nduk. Nah. Engko nek kelinci ucul aku sing ngancani. Engko aku kelincine kek Tatin sing ucul ora apa-apa. Kanu nek nek bajing loncat. Oh nek bajing loncat aku yo gelem ngancani. Kira aku sing loncat. Kowe ngarepmu nek aku bajing. Ha yo ora apa-apa kok yo. Terima-terima. Menika Mbak Yoga, nggih iki ya kaya aku meneh sing diteke wing kaya aku kabeh jan. Ha iya men tadi iki men lumus wah kaya gupala menawa. Ora ya ora. Iki wong telu iki rombongan blug-blug. Apa blug-blug? Kambel pok atas, Mbak. Apa blug-blug? Ayo, ayo. Jelaske. Kaya iki wong poli sak kowe-kowe kuwi. Nyarepen ora kena bali ning blug-blug. Aku batin apa to kae aku. Barantak sedhake ngono blub-blub. Oh kowe to, aku ya kok. Kuwi apa? Sepatune ngene iki. Sepatu kok blub-blub, sepatu ya plek-plek ngono. Lah sepatune kandel kok blub-blub. Kae ya ora ngurus blub-blub. Yo. Thank you.
matur nuwun. Ini mak ngopo? Lah aku ora iso. Tak andani kok ya ora gelem nyanyi iki piye to Mas Moko? Iki njaluk mbok ajari lho iki. Sekarang koyo lagi ulang tahun dadi ya. Kayak lagu ulang tahun? Oh iya wis. Sesuk belajar. Iya. Ya, Mbak. Bukan njaluk diajari, lah aku wis diajar bendino ora apa-apa. Sopo? Selamat ulang tahun buat Mbak Yoga, semoga panjang umur, sehat selalu, berkah rezeki. Oh, iki ta jam 12 iki mau iki. Ayo. Matur nuwun, Mas Dan. Umurnya berapa? Rotine sesuk. 28, Mbak. 28. 28. Ora kebalik. Wes, ora trimo. Eh, pira? Dipaido sing gender. Wong iki 18 sok, ngaku 18. Oh, ana KTP-ne kok. Iya, nggih matur nuwun Mbak Yoga, semoga panjang umur sehat selalu, berkah barokah lancar rezekine. Iki rotine ndadak iki mau aku lagi ngabari Pak Moko sore-sore wah ndadak urung. Rasah nggo roti ra popo. Kuwi rotine kuwi wae telur gulung. Di diwaki rek. Terus didamu. Iya. Nah, iki sedaya pamurutan sampun dipun pinangkani Mbak Tatin kaliyan Mbah Waluyo. Nggih. Lajeng manjaki kula napa ajeng pripun? Mangke pokoke mengeten mawon Mbak Cange. Nggih. Ana paribasan yu juminten mlumpat cendhela. Lawa kupat isine sego pera. Nggih. Menawi semanten cekap atur kula, menawi lepat nyuwun pangapura. Ah ya, padha-padha. Pokoke sing penting ndedonga wae muga-muga wardha bendungan lancar rezekine kalih sing sampe kala dipun kang kinayuh sembodo ingkang ten setya rahayu kang kaestu basuki kang kaesti kecandhak menapa ingkang pun uya. Amin. Allahumma amin. Matur sembah nuwun Mbah Waluyo kaliyan Mbak Tatin. Nggih, sami-sami. Nyuwun pangapunten mbok menawi kathah kladuke ngatur nggih kula gojekan wonten ing dalu punika. Nggih, sami-sami Mas Dalang. Nggih, siap. Surete lan langeneng pamit. Busana sutra kang maneka. Warna Ranggeng Ranggeng kencana ratna pra Pandhira layu kumitir Sinrang pandreseng maru to serono kumaraning wiyat mangkian kumlebet ing dwaja Soprasto kayu kangga prapal kayu kaprapal pos pito andra ing bumi oron mawara katyuping angin Kukilo abyar Narendra Tibya Aung Yayah
wigati katinyo nyadong wimbaning sabto